Prabu Srindang Mulya. Kok sik iki kok lho ana wong kok aneh niwangsung mana mengadili penjahat ngadili wae jagat pancene ngobathana wae Bathara jagat iki ngopo ndak tak anggo iki bareng iki sapa ana wong kok selirane padha karo aku kowe sapa Gageng aku aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Aduh. Dewane wae ora ngomong. Urung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Ngono. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Jagadewa Bathara. Wah, kok dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndarawati. Wong semono mangadili kowe. Ana sasmintane ingsun Jagadewa Bathara jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulen paringi tetenger Prabu Astra Jingga. Majiku ibini. Ora wis. Astra Jingga paring tetulung kan para Pandhawa ben Srikandhi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Srikandhi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka ngono ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita. Kita kresndut. Nek wong samana mangadelane Dimas Arya. Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kon dermakayangan ya. Werkudara sabar. Ayo leren Werkudara. Manungsa tatanan piye? Ayo mati deh. Woi, yo. Amo. Prabu. Ratri Semar Prabu. Wah, Setyaki bisa kemana?
Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh, aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Kok Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-dai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka iki. Menapa Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Turu, senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milik kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ni. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok to? Si Adi rak lagi wenem ras kok Negara Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Pundurawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Lima Sada iki mono? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Lima Sada ngandhakaken Ndrawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Lima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik?
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Natandrawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno, Rai. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabadewa kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yai? Diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Lho anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yai kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Wong anturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngono. Ya wis tak cipta srana ciptaning Natandrawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene padha kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluya nggene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Monggo pusaka diasta Natandrawati, Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang. Nek Seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni yo dadi yo. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe baliya. Lah mangke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu.
Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit iki. Basuki ora iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Duh ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dikestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat panjenengane ngobotana wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Tak totok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Ngomong. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Srikandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe.